mulane sing duwe kersa panjenengane Kang Mas Kawaloya iki mau nyanaku kuwi mung siji sing diruwat kuwi mung siji nang jebulane loro gawe miras niku ditakoni sapa jenenge lan apa iki? Ditakoni apa jenengem? Raden Tombong. Kowe bawangi nyedang lakuku. Kowe semingkir ana aku golek pangan sing diarani bocah. Kontangante yaiku dadi panganku Raden Perul Raden Tombong. Iya. Oh, Singobara. Jenengmu ya. Kowe ora samah karo aku. Iya. Yo iki pentul karo tembung. Oh, kowe sudah jalan di Perul Raden Tombong. Musuhmu lawas biyen kae. Sing ngomong jeling utawa jengemut marang rikala semono kowe nggonmu tau perang karo aku. Yo. Kowe wis tau tak janji, ya toh? Yo. Kowe bener. Duweni kewajiban mangsa bocah sing nandhang Sukerta. Yo. Nanging kowe wis tau tak janji. Yo. Kowe kena ganggu gawe karo bocah sing nandhang Sukerta. Yo. Nanging sing lena-lena. Sing wong tuane padha lali karo kewajiban ganggu. Yo. Mula kowe kena ganggu gawe. Nanging ing sore iki pancen kene ana bocah sing nandhang Sukerta. Lho kuwi julung wangi. Miras pantes kedono kedini. Akhirnya dulu boleh pangan. Kue sumingkero. Ojo ganggu karo aku. Karena sumingkero tak sebelah bulu kupat kopi Raden Perul. Ane kaya ana ujar-ujar kaya ngono. Tegese kowe arep baleni lakon rikala semono. Iya. Wani karo aku. Di kowe wis apa? Ayo di. Ayo di alon-alon. Ayo. Iki anak-ane Singobara. Ayo.